nggih, assalamualaikum. Niki jaranan Mbah nggih. Oh ngaten nggih, ngapunten. Ngapunten Mbah. Bocah-bocah kok iso duwe foto kuwi. Ngapunten Abah nggih. Abah Soleh. Nggih Abah. Abah Soleh. Jan jelomok ora duwe toto kowe. Anak Abah Soleh kae. Sing dinggih tumbal ya kuwi. Nah ini gambar Bapak Ibu yang mau dinggih tumbal Mayangkara ini. Pak Soleh, eyange madosi iki lho. Kok iso duwe foto kaya ngono kuwi? Piye? Nah, niku tumbal berikutnya. Sira kok brigo. Yo, Soleh. Ayo Le.